Dolan HP kamu. Ini toh. Ya, oh, iya kok yo ora kare sandal. Apa sih? Ini kalau nanti apa bukunya tadi? Dah ini kan rapi tau. Mendino nembok. Ya ora cewek-cewek mak beda apa begini. Gue sapa aku. Beli ngene iki teman duwe sama tete kau beli. Mikir bayangin toh. Ya dong, bayangin toh. Oh iya, aku dengannya kayak edit kemarin. Bisa nonton dua beda. Neng kita itu. Pada bulan, bulan ini. Paman duit tenan ini Pak. Kayak ini Pak. Ini dikancing apa ini? Oh, kancing. Tak kenen sih yo. Wah, masalah ini iki. Bayang helmnya barang. Wah, bisa aku mantan pembalap tapi ora sedo. Aku wis jadi kowe. Tak nih. Masuk. Kita ada cewek masuk. Malah kebes iki. Iki kudu benak spam kit. Aduh. Iya. Akhirnya sih. Cacah tak kokone yo. Gini. Beda gempos iki peh rasito ero cewek-cewek iki. Ngene nih, peh ngarep buri kan. Iki kudu njeluk buki iki. Ki, rene iki buki. Rene yo sik, peh. Kemana iki lah? Endah to. Sowen ram. Piye? Rene yo, ora sapi-apiye kowe. Piye lah, Mas? Jikokno perawatanku ning mburi kono. Ning mburi omah. Yo sik. Nah kono, jikokno sik. Aja jikok anu kowe. Oh jikok lading. Nah jikok kono. Ndekek ning ndi raro aku. Tak golek. Sik, ya opo ae? Tutupi ke. Tak buka aja. Apa ini? Ganggu aja nanti ini. Wah, jelas iki. Ya iki tak boleh. Duh. Kok akhirnya enggak. Aku bisa aku nih Rono. Enggak bener murah. Piye angel rampe. Gembos ngarep mburi cak kamu suwe ram kongkon. Biasa sekolah lulusan online ngono kuwi. Suwe rampe. Suwi mendo ya Allah. Woi, ndi gurene jang? Woi. Kowe ra nyauri, sekolah online sing ngene iki. Suwe ram. Woi. Mumet aku selan. Suwe ram to? Jere. Hah, rasa jere-jere nang gurene. Aku ki telaten mbek ngene iki. Gak sampean. Suwi. Amin yang belayangan barang intang mumet aku deh. Kesuwen heran iki. Sesuatu itu harus dengan lambat, coy. Langel. Iki jenenge apa benak iki to? Bane bocor karo buri. Lah bocor di kompo ngono. Bocor kompoe ndasmu iki. Kompo. Piye wis? Bocor. Iki Bocor ditembel. iya, ngerti tembel kok kowe ngrone aku. Ning bengkel ono jeneng kene. Lho. Lah aku jikok ngenake ndi apa? Kok ndedani bengkel iki mau rasane jikok ngenake kok ngengkel kuwi. Jikone sapa? Jos sih. Jikone sapa? Jos iki. Iya kowe jikokne.
Kene berniat baik kok. Gimana tak tahu kalau keruput tak kanu iki malah. Menengok iki wayang aku malik peda iki lho. Balikin. Kok aku lo berniat baik untuk membantu. Iya baik. Jos to. Ngangkat ora iso. Ada sekolah lulusan online ini. Aduh. Rene. Nah. Oh, lho. Wis piye? Terno. Iku. Oh, ning gue piye ya ini cara ini gue. Golek dingklek kono antemno kowe. Piye? Masa tamu dhewe ngene. Jane iki ape berniat menane peda apa goes? Yo, iki menane peda sak gue. Bah, lha ngembong lek masalah jajar loro wedok-wedok be. Dhewe ngomongnya loro-loro niku kudune sitok-sitoke. Cewek-cewek ge jandeng loro-loro. Sik. Ngomongnya piye? Angel kuwi iki trek. Jare ki mau nek kancaku ape rene. Nyapa kancamu? Nyapa rene? Oh, ngapung. Kan rene dolan rene. Iki nyukiti. Sik. Ngenteni. Ndani sapa neh? Ngenteni kancaku to. Ndak kok rene to? Iya bisa. Lha piye? Wong aran di HP ya. Zaman modern ada HP ya, Beh. Wah, kok main di jane? Mae kono. Ono ndi adoh ono. Tuh, ora ngerti. Nah, itu ya wis. Iki jane peda sapa? Lek tak wis iki kenye kok dorae. Dene. Ya Allah, wis ning koyo ning ngarepe. Di mana? Di mana ngono? Wis padahal ning ngarepe. Di mana buku itu? Ndak golek sapa neh. Terus. Iki acara opo iki? Ya acara TV ta. Tekok neh. Heeh. Lho. Wis, Jos. lho. Kok banting malahan. Kayak bikin emosi ae kowe iki. Katmu kok mari-mari ayo. Ya mari to kumpoe rene kok ya. Iki aku nyepot iki katmu ngomong Dene iki malah kepunya nyapa to? lho boh cangkemku mesti omong kan aku ora ngerti rasa ngono iki kan. Lho wong kabeh menungso iki iso omong. Wis malah ceramah ning kene lele. Kamu orang tuh harus sabar coy. Sabar mendino sabar. Detek-detek wong sabar ya to. Yo kan. Iki lho gocekan ambruk ya ambruk. Ini Heeh. Lho. Wi napa sakno piye he? Aduh. Malah ngene iki. Enggak nih kok ya. Sesek kacang mau teko nyapa ditu iki weh. Kok rene, ndah kok malah ngewangi aku. HP ku tak ning ndi? Boh raro aku. Mas aku mau dadekne kok. Jikok kono telepon ora di HP kancamu. Wis aku tak ning. Ya. Iki rasa ruwet jere kancamu ora di HP pulsa santai nggih apa? Heh? Nggih apa pulsa santai? Tak tuku pulsa ya di HP sih. Mbok iki telepon sapa? Sing kancaku to. Lho. Kancamu ora di HP. Ya telepon kacamu. Kancamu sing dine. Kancaku sing mau kira di HP. Lho. Karepmu kono ngaleh. Ngaleh ya. Ngaleh. Iki jaman saiki goblok-goblok sekolahe. Wis online nih. Sekolahe. Men ana peda kursi tok, ban buri tok angele ram. Lek do ahline kaya suwe. Legur munyer ae. Ini bocah sitok emon endi to? Ki, hei. Golek apa jane? Ini yo. Wong aku ki lho. Seksuwen. Nyapa menenge? HP ku ora enak lho. Nyapa rene? Mbok kene endi? Mau wadah tegane meja. Mejane sapa? Mejamu to. Ya rasa nangis to. Dene. Ada sayang. Ngelah. Ade cewek apa doae. HP ki tuku nggo dhuwit. Ya percaya nggih dhuwit nggih apa ora kena to. Lah iki Aku sing ndekon. kancamu endi to bocah iki? Ya rene kalah. Campur-campur. Campur apa? Campur piye? Ini kuwi. Oi. Apa iki? Hah? Iki apa pintile ya? Iki cepet sik to. Ya pintile sik to. Oi. Kancamu jenenge sapa kok urung teko-teko? Misal ngono jenenge. Oh, Michelle. Iya. Tapi kok yo kaya enek ambu-ambune apa nih klip? Oi. Kaya enek ambu-ambune apa nih? Mambu nih ini. Kaya wong. Lho, anggitmu aku setan piye? Iki aku wong.
Ya itu kowe, liyane enek iki jan. Mambu selenting-selenting ya. Woi. Si Kamaru Eh? wong. Si Kamaru, Naruto piye? Kok si Kamaru sih. Tiba ini. Tiba. Ini tong nang. Woi. Pengen wanyat lho. Anyel. Rolas drop kuwi. Jane iki wong loro anu apa to? Don kotan tapi. Kenyeng kotan. Loh, Woi. sapa kowe? Aku iki Michelle. Wah, iki kancamu e? Lah aku ora misal. Lha kowe sing madhep rene ora ro. Krip-krip. Sangel. Lho kamu wis madhep rono kat mau iki yo ora ro. Ini suarane iri ora. Panas sih. Rene. Ya sik tak ngiyupne pedaku. Dudu gos kurang kok. Lho. Iku ngejak gue aku. Iya to. Lha pedaku rong piye-piye iki piye? Wis dandani sik. Sik. Apa nek sak-sik. Lha saiki. Heeh, nah. Aku mau ngomong apa? Ndo angel. Lah, oh iya ngene. Sik. Kira awakmu mau pengen kayak solusi iki. Solusi apa lho? Solusi benaknya. Kok ndi le? Anu iki mau mari gowes Wis gaya amen. Jenenge wis apa? Michelle. Oh, misle kuwi iki mau. Aku Misle, iki mau misle. Iki tadi. Iki kanca sing apik to ngono kuwi. Lha kok aku krungu misle ngono. Iya lho. Tengok toko sama. Aku lek Oh, tetepmu piye? jenengku dingono-ngono niki. Iki di sekolah apa ora jalan Sekolah kancane. dari gedok. Lho, bel malah angel nek. Iki lho kanca sing apik aja mislam. Lha iki mau le, sik to sik. Iki momen aku. Mas kancaku rene. Apa jenenge misle lha piye? Wis kata Iya siapa? wis. Aku sik penasaran to, jeneng mau Michelle ngono. Heh? Jenengku iki asline Michelle, tapi lek kanca-kancaku lek nyeluk iki Toye. Lho, aduh heran. Piye ceritane iki? Yo, bapakku lek golek jeneng teko Sembulung kok. Nek linggo sik. Kok ndadak barangku iki, Piye ta? Ngene lho tak ceritane. Ndah, piye. Ngene. Ceritane kuwi bapakku iki lungane Sembulung. Lho, saka kono nyapa? Megahe. Gawe. Heeh, megahe. Are ngono. Megahe iku balik iku wis nganu. Balik iku ketemu bule, jenenge bulene Michelle. Terus Mari ngono, jenenge kan balik. Lahirku kan wis nek kebiyen. Lahirku wis nek kebiyen kuwi mari ngono. Kuwi diterokne jenenge bapakku. Diterokne bule kuwi mau. Oh, ngono. Akhirnya sapa jenenge? Ya akhirnya Misal apa Toyib? Iki mau ngomong Toyib. Michelle, tapi lek dijeluk arek-arek iki aku Toyib. Ngono apa ceritane? Ngono kuwi. Kok iso jenengmu iso celuk Misal marono ning kanca-kanca celuk Toyib piye? Yo ngene, Mas. Iki Toyib iki Gara-gara apa? gara-garane diceluk Toyib iki ngene, mataku piye. Wah, masalah kayak ngono. Nasibmu elek men to, Le. Tragis nasib. Piye? Ya wis, saiki aku ngene iki. Iki apa gue kaya wong-wong niki piye cara beda gembes ini? Tandane to. Carane ya beda sampean ya iki. Diumbah sik gitu. Digone bingkil, diganti ban. Lah ya kok piye carane iki Gowes ki prak nggih nyetakne wong loro ku to. Iki ora GWS. Wah, kowe padha ae. Rasa ngotot-ngotot cakra muntak enggak? Ya ora to. Iki cakra kas entek iki. Iso. Lah kae wujute Naruto kae. Lah iki piye pedaku iki piye? Enakne to. Lah ning ndi? Bingkil. Bingkil ndi? Lah kok usungan rono wis. Yo. Ganti ban sak barang-barange. Lon. Dadi seniman aku. Malah dolan apa to lele. Tak silosen. Engko lek sekarang dibenakne tak jeli jangan ada. Lah enak gue iki. Wong kene ndek iki lho tak jole brio moh kono sing ngijoli malah. Lah, peda kok ngene dijalane brio lho. Lon, pedaku lho. Apa? Api iki lho. Apa judule iki pedamu apa kuwi? Nganu poligon. Poli, lho iso gon-gon barang iki piye maksudmu? Lah artine poligon Wis iki. ngene iki Iso gowo. poli ngono. Heh. Dari poligon. Aneh. Saiki sudah saiki dan zaman apa ngomong apa ndek? Nek peda iki nyegonen.
Ya toh. Ya, terus. Timbangane aku kesel ngene iki ngurusi. Ya, terus. Jolne, apa tak jolne anyar ae yo? Nah, jualannya wis. Senimanku iki. Apa? Seni ada tang. Ngalah angel. Ini tak jolne anyar ae timbangane apa tening kene aku. Lah, timbang gawe rasokan nang omah. Tak jolne beda iki. Ya. Iki ngaliyo kowe. Apa tak jolne beda aku. Ngene. Harus dijone priyo. Ya udah. Ada lagi? Ayo. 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 Wes iki ngaliyo wis pas mau ngurusi kene iki. Ayo dolan ayo. Dolan lho. Ngurusi sepeda kan mau ramah-ramah goro kowe. Rek. Kuat ya, Ram. Tak. Wes dolan lho. Lho, kira apa balik ini? Ora krungu. Ini kene wis sik. Anggire sik iki. Anggire kene.